sawah ombo tinggal bero, omah tingkat 3 ora digawa, mobilmu 9 ditinggal lunga, anakmu do nangis dadi lolo, bojomu ayu-ayu rondo digenteni Pak De Parno. Lho nggih napa mboten? Ya Allah Gusti. Sallallahu Muhammad. Padha elinga dulur sedaya don nindakna perintahe agama. Padha elinga dulur sedaya don nindakna perintahe agama. Supaya bejo ana ing donya ning akhirate pikantuk surga. Supaya bejo ana ing donya ning akhirate pikantuk surga. Ya Rasulullah ya Rafi Asya sing banter utang lunas. Ya Rasulullah ya Rafi Asya Advantayati ya ohai langsung Advantayati ya ohai langsung ya ohai langsung. Ki malah melongo kok. Wong selawat kok malah melongo. Iki asli ton, asli ton. Mak ton kok malah melongo, ya Allah Gusti. Waras waras Allahumma. Tubalighul abda manzilatal akhyar. Seorang hamba kawula menungso bakal tumeka derajat kapilih mulya. Amin Allahumma. Mireng kene iki. Wong sing bakal derajat mulya dadi walinipun Allah sing nomor 1 napa kasratus sedekah. Mbah wali mantri niki Masya Allah zaman semono gung lewang-liwung klek-klek banaspati dandang manguring klek-klek buta urung roh apa-apa Hindu Buddha Islam urung iso katampa ana ing inggilipun harga leh bebas alas nyirami misbah lampu pepadang agama ora agama kocar kacir ben urip iku ora kocar kacir kena akal mikir ati dzikir. Iki dina jaman wis saya akhir menungsane akale bodho digawe mikir atine do lali dzikir pirang-pirang sing do dadi Semarang kaline banjir wong edoe dantho kentir. Niki Masya Allah zaman semono Mbah Wali mantri nyedekahno jahadu bi amwalihim wa anfusihim berjuang kelawan harta benda kanggo pengajian urunan ora bakal kurang tambah pirang-pirang aja eman-eman kurang iman wong iman aja eman-eman nek eman-eman kuwi kurang iman. Niki perjuangan ben Mbah Wali mantri kados napa alas metu banyune zaman semono ya Allah buta mandala tata kaki saya indriyaksa sramaroto pawana bono waragana samirana lan warayan ponco bayu nyijana kulingane mo ilatalah bocleng iblis laknat padha gojek kanthi dian Karaja Dewaku ana buta ning ora ana wayange. Panitia ngirit ngajian kok kosongan nempi niki kok kaya mangan bakso mangkok tok ora ana apa-apane. Panitia ngirit wah iki ana desa
menungso ora kenal agama iki jaman buta niki. Tak grimisi udan malah do payungan ora mapan kelongan panas ora karuan Quran diwaca kelagar rasane awakku jam 4 bengak-bengok cangkeme kiai itu kok ngendi bajingan. Bajingan arep ngaji mangan. Iki kok cangkeme buta niku. Niki Mbah Wali masyaallah. Iki alas gong lewang-lewung. Banyune metu dhewe. Nggih, Mbak? Sumberane masyaallah mriko-mriko. Sembanyu semene regane 6.000. Nggih, Mbak? Lah kene banyu metu dhewe suwijine dina rejaning zaman katalah desa wana tirta tung-tung biasane. Wong barang irit ya ora ana to, Kang. Ngono kae tung ngono biasane. Pun mboten napa-napa dirasake mawon pancen wong ya ora ana dana kok, Guys. Sing penting ngaji. Allahumma niki Mbah Wali, Pak. Jahadu bi amwalihim wa angfusihim, berjuang jiwa raga harta. Rekosone zaman semono enak kaya ngene padang rembulan semilir ijo royo-royo disenggo temanten anyar. Iya Allah, wis do kudungan, wis do sembayang, wis do kenal Quran. Masya Allah Gusti. Jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Waline Allah ora mamang babar pisan, ora kuwatir, ora susah, panggonane jelas taman swarga. Mbah Mantri, Mbah Wali ya Allah oleh berjuang no bondo jiwa raga fisabilillah kanggo dalanipun Allah. Akhire wanci ngunduh ing pakarti, nandur becik ngunduh apik, nandur Allah ing kono wahyu ning sirna. Ning saiki ayo para satriya, para santri-santri, para putra-putra, para penduduk-penduduk santri Mbah Mantri, ayo cipta rasa karya saiki kabeh manunggal dadi siji ngekoli niki lumantar napa maos kitab suci dzikir marang Gusti. Wa tarul malaikata hafina min haulil, malaikat dungo pengiaras, malaikat dungo pengiaras sing ora tau duwe dosa. La ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat mboten nate nglakoni dosa sami nak wa atokna perintah Gusti mau kawasa. Lah kok do ngupengi lapo maos istighfar, tahmid, tahlil, takbir niku malaikat. Lah kula jenengan menungso menus-menus sing kakean istighfar, tahlil, dikira, Quran diwaca. Iki lho sing ndadekno ridho di ngapura dosa, besok ketemu Mbah Wali Mantri ten swarga. Allahumma ngerti sifat manungsa anggonane kaluputan dosa lali menungso nggon dosa nggon luput nggon lali nggih napa mboten uga lama saya sore saya rame saya sore saya rame sing jeneng omah ayo nyedak rene sallallahu Muhammad apes bodho sifat-sifate kurang kang supaya manungsa gelema syukur. Alhamdulillah awak kula jenengan ya Allah lemah lemes bodho lali ilmune Allah, sugih Allah, pangkate Allah, warase Allah, ilmune Allah ora usah digangan-digunakna aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa amal kula jenengan durung mesti ditampa, ora usah golek eleke wong. Jo namung mburu kadonyan
satemara lali aja mung edan donya 100 taun ra nono ora duwe duit utang tangga iso ora iso mangan njaluk kanca kena ning akhirat kurang sangu arep njaluk sapa tangise ning jero kubur ya Allah rina wengi nandang nangis ora wis merga ing donyane kelingan marang dosane dosa kita kathah kados pasire segara ruput ning pangeranmu wejak gaji guyang-guyu iki malah guyang-guyu sallallahu Muhammad urip ning donya niki lho urip ning alam donya ora selawase kaya wong lelungan ana dalan mampir ngombe omah gedhong swarga kanggo wong kang padha iman utawa neraka kanggo wong kang nurut setan nggih mboten ya Allah Gusti yen wis sedah ora gawa banda dunya tinggal longa yen ning kubur ora duwe bala tanpa kasur tanpa kelasa salatullah Allah toha salatullah ala yasin sing banter iso umrah salatullah ala toha salatullah ala yasin tasaddaqu an anfusikum sedekah ana kanggo awakmu aja iman-iman wong mangan ya kudu ngising nggih mboten luwih apik ngah-ngoh pah-poh sing penting nyah nyoh pinter dalil buakil nggo apa urunano pengajian losno kok ngirit ngundang Joko gara-gara kosongan wayang ora ana siji resik bondo loro dilebur dosa telu tulak balak ponco boyo penyakit lunga papat seneng sing rasakno komplit Joko Goro duit sing mbok entokno celuk-celuk kanca sugih wana tirta Allahumma sedekah ana tasadaqu an mautakum sedekah kanggo wong-wong dulurmu sing wis seda sing wis mati sedekah ana ya Allah wong sing bakal mulya wong sing akeh sedekah selametan mangan-mangan manakiban tahlilan urunan rungokno ton Siti yu Siti ana ora iki yu Parmi teko yu Kasmira Lek Sukini Kamdana Sri lho kok teko kabeh ta ya Masya Allah Gusti bon nomor siji wong sing ahli sedekah nek niki Masya Allah tasodaku an mautakum walau bisurbati main senajan to sak sedotan kelawan aqua kelawan bungkusan sedekah ana urunan kanggo telung dina mitung dina sedekahan sing sedekah sampan urunake sampan donga niki wau sedekah niku jenengan transferake jenengan kirimake dateng mbah-mbah bapak kita ingkang wonten kelanggengan jati rungokno arwahul mukminin rungokke arwah-arwahe wong mukmin iku bendina do tilik omah wong sing jero omah anakku le omah tak warisno kowe sawah mbok tak nduri kowe omah klambiku sarungku ya mbok nggo kowe
kuburan petenge koyok ngene le, bener cangkeme kiai le, kowe kok ora tau nilai pake. Umpama aku iso mulih tak tekek ndasmu kowe le. Pegel aku rasake. Sallallahu Muhammad. Iki dile omah anakku kowe eling aku apa ora, Ngger? Kowe eling aku apa ora? Kowe nggone omahku ki mikir aku apa ora to le? Wong sing ning jero kubur, Pak. Nek ora iso sedekah kelawan bondo donya ya Allah niki wa illam takdiru ala dalika, nek ora iso sedekah urunan pengajian ngirit ra masalah, bi ayatin min kitabillah, wacakno Quran. Kalau wau nggih maca Quran, wacakno tahlilan Gus Afif nggih niki, wacakno Quran, wacakno tahlil. Yurfiul adzaba anil amwadi bidu'ai ahya, diangkat wong sing ning jero kubur, siksane wong sing arwah ning jero kubur iki mergo dongane wong urip kuwi tekan tahlilan, tekan. Ora percaya mati engko tak tahlilno, nek ora tekan kowe bali kondo. Sallallahu Muhammad niki wa ilam ta'lamu syai'an min kitabillah, nek kira-kira kowe ora iso maca Quran babar pisan blas, fad'uhum bil maghfirah, ndongakno kelawan nyuwun ngapura, astagfirullahal. Wis teko mara ning kuburan malam Jumat mara. Lah kula mboten saged maca napa-napa Kyai, ora usah maca, sing penting mara, sing penting malam Jumat sampan moro kledang-kledang ya Allah sampan nembe teko wong tua ketok anakku senenge ora karuan. Alhamdulillah anakku teko ya Allah, alhamdulillah ya Allah anakku lo moro ya Allah, alhamdulillah wong isilo nyekel patok, alhamdulillah ya Allah Gusti moro. Lah kok meneng wae blok goblok teko kok ora maca-maca to blok. Mbok yo nek iso maca-maca ki mbok yo ngundang kiai diamplepi blok. Ki menawa anakku ranti duit ya Allah Gusti jenengan paringi sugih anak kula niki Gusti. Kersane iso ngundang kiai komplit ya. Amin Allahumma. Lho niki dereng donga, nembe tengok tok lho. Wong tuwa ndongakno kok. Wali niki ndongake. Ya Allah muga-muga taun sesuk iso komplit. Amin Allahumma. Maksudnya bukan iku maksud kula. Senajan to sampan urung maca apa-apa, wong tuwa wis seneng ndongakno, Pak. Amin Allahumma. Astagfirullahaladzim. Innallaha ta'ala qad wa'adakum bil ijabah. Sak temene Gusti Allah wis janji marang sira kabeh bakal disembadani senajan jenengan teko mung maca istighfar, meneh kok ana surat Ikhlas, ana Al-Haq, ana zikir, ana istighfar, masyaallah rahmat ditibakno. Iki dadi taman-tamanipun swarga. Wali bapak ibu kita ingkang alam kelanggang jati Temanggung Nirmala dipanggenake ridho taman swarga. Amin Allahumma. Ya Allah, ditutupi anjang-anjang, disiram disawara kembang, nangis sambat kaya wong nembang, wedi siksa ulah kelambang. Salatullah ala Toha, salatullah ala Yasin. Ula klabang sak kluku-kluku dicawesake sing ora gugu, dikandani malah ngejak padu, besok bakal dibalo-balo. Salatullah ala Toha, salatullah ala Yasin.
Sing nomor loro, derajat mulya kasratu tilawatil Quran. Wong sing akeh oleh maca Quran. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Kowe muni Allah ya karepmu, ora muni Allah ya karepmu. Dene besok nek digejek malaikat rasa-rasakno. Manuk gagakno toli uceng kowe ndangak suwe-suwe kemeng. Ya Allah, titiane wong iman disebut asmane pangeran. Geter rasane terengginas. Senajan udan deras omong grimis-grimis tok, ya Allah tritis. Mung grimis-grimis. Aja mung pringas-pringis, wong tritis. Masya Allah, jenengan terengginas, awake waras, makat ngaji ikhlas. Amin Allahumma. Iki nek ono Quran, nek ono asmanipun pangeran, ono andan le cepet ra karuan. Ya Allah Gusti, wa idza tuliyat alaihim, nalika diwacakno ayate Gusti Allah zadat dadi tambah iman, ora bakal pisan-pisan ninggal donya mati kejaba mati nggawa iman. Allahumma man alama niki man alama ayatan min kitabillah au baban min ilmin anma Allah ajrul yaumil qiyamah. Sapa sing mulang satu ayat sanga kitabipun Allah utawa satu bab sanga syariat agamanipun Allah, wasiat Kanjeng Nabi Ali idza madu alal mukmin arbauna sobakan walam yujalisil ulama qaswa qalbu Ali lewat mongso kanggone wong iman Islam ngugemi agama ngantek kelewat sekawan dosa dina ora kumpul kiai ulama dikuwatirno atine lara kuping murungok wong wana tir lapanan kudu teko Mbah Amin wis mara lah kok kowe ora mara-mara lapanan ayo teko nggo nyirami ning jero dada ana tanduran jenenge iman ben ngrembaka amal saleh kesaenan rupanipun agama ning donya tentrem mulya akhirate bareng-bareng swarga. Allahumma iki tambah kuat iman ya Allah ketika ana Quran iki dina senajan udan-udan payungan ngrungokno Quran man alama ibnan lakul Quran anandron sing sapa wonge ngongkon ngaji anake maca Quran ngaji mondoke anak ning TPQ ning madrasah ngaji Quran senajan maca bapak tabah bakas robi tantu matur rondo maru babi turu ngono kae umpama ghufira lahu ma taqaddama min dambi wa ma ta'akhara dosane wong tuwa sing kliwat kadaluwarsa lan sing bakal teka dilebur di ngapura mergo anake ngaji Quran senajan ijeh maca apa meneh anakmu apal Quran al-hafid al-hafidah. Ya Allah tajun kuluk kencana mahkota saking swarga dinggokno jobah sutra katretes inten mutiara dinggokno wong tuwa kunci diwenehno dibukakno lawang swarga mergo anake apal Quran Qurane diwaca. Allahumma madrasah wis do wegah pengajian mung tanggapan TPQ suwe-suwe saya kurang bocah wis ora kenal Quran HP isine ora ana lerene setan gepeng esuk WA awan WA bengi WA mapan turu tangi turu ngisik ndadalah ayo kaya apa nek pas ngeden kowe selfie elek-elek iya apa ora ti astagfirullahaladzim. HP dikai aplikasi Quran nggih mun enten Quran iki dereng HP-ne diisi Quran nggih wayah magrib Qurane dingeti dadi wayah magrib
aplikasi ten kene HP ya ora apa-apa. Nyekel Quran ya kena. Lah kula mun sakit maca ya ora usah mbok waca, sing penting diingeti. Kowe ngerti Quran ora tahu, ngaji Quran ora tahu, kok ning kuburan kepengin ketemu kok ora safat Quran ora iso, Bu. Quran diwaca, ya Allah, omah jannati baiti jannati, omah ana Quran, omah ana sembahyang, malaikate dolan nggawa rezeki gampang. Ya Allah, mergo jero ana sembahyang ana Quran. Allahumma kalau kita membaca Al-Quran, hati kita jadi tenang. Anak-anak kita sekarang, ayo ngaji di pondokan. Hati-hati ini zaman, sudah zaman edan. Apalagi tidak mau ngaji. Di zaman sekarang Quran kalah dengan tektokan. Nggih mboten? Gara-gara sebatal minuman dia jalanan. Lah kok ya apa dikasih beda? Astagfirullahal. Ayo dong ngaji nang pengajian, dandani iman supaya tenang. Sampai ngaji ya entuk ganjaran esok munggah kamulyan. Allahumma rasa senenge krungu Al-Quran, nambah imane marang pangeran. Mulane aja dak ketinggalan, udan-udan tetep mangkat ro payungan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salatullah. Duh ibu bapak zaman wis edan, imane anak do ketataran. Lali salate, lali sembahyang, gara-gara HP WA Facebookan. Nggih mboten? Ya Nabi salam. Domlongo ya Gusti. Shalawat Muhammad. Ya Allah Gusti. Wedang kopi kok ora metu-metu. Yo do ngaji, ayo do ngaji padha luru ilmu. Allahumma wedang jahe karo enak karo wedang jeruk. Dirungokake aja padha ngantuk. Iki ono sing dingkrok ora balik kok meneng ae iki lho. Angger dingkrok ora balik, wah iki ngantuk cah iki. Ya. Allahumma sholli wa sallim sayyidina atadama fi ilmillah daimatan. Masya Allah. Kesel napa Tere? Terus dapat dongo? Los? Ya Gusti. Sewangete siji tambah telu papat, golek ilmu sing semangat. Wedan jahe sampur wedan jeruk, dirungokke aja padha ngantuk.
wedang jeruk campur wedang jahe aja ngantuk yo dirongokake bojomu ayu tak silie yen penak iki lagu edan kuwi kok bojo kok disileh astagfirullah kembali ke Isra Mi'raj kok Rojab rahmat sehat asam urat minggat darah tinggi mari sing mangkat ngaos karo Kyai ora basa mangkat ngaji kasihan nek iki oleh gregetan wisan iki masyaallah iki wis jam pira iki lah napa jam-jame dingin-dingin ora entuk maca Quran ngaten nggih sedekah minimal nek ora iso urunan ayo bareng-bareng ten makom maca Quran niki wau dijak tahlilan keranten wong ning kubur kalmu wis kaya telenging samudra kaya wong arep kelelep niku butuh ora butuh napa-napa ya Allah ingkung mboten dikai ban dikompo utawa debok basa iso gawe gondelan wong ning kuburan ora butuh napa-napa butuhe Al-Qur'an mula kala wausan Qur'an kalimat thayyibah ikhlasan muga-muga Mbah Mantri ana alam kelanggengan la khaufun alaihim walahum yahzanun ora bakal kuat ora bakal susah tamanipun swarga amin amin Allahumma sing nomor 3 4:30 iki engko jam 5 waginem bakul rambak dene kurang marem ngundang kiambak mulungu enak wae angenamu asare ning ndi brangsong nanggap wayang sing ini amblong ora sembayang digetek kiyaine malahan nomor 3 al julusu ma'aman yudakirul akhirah wa yuzahidu bid dunya rungokke wong sing bakal derajat diangkat mulya nomor 3 kumpulo wong-wong sing ngrembug masalah akhirat niki ngrembug masalah pati rojab mengke salat mengke niki wong sing ngrembug masalah akhirat niki rojab ulang tahun salat pun disangkut sisan wae kesuwen kok mangke malah sesuk engko malah njaluk tambahan jam iki kok pokoke pun niki kumpulo karo wong sing ngrembug akhirat ngrembug urusan kuburan iki nek nerangno kubur ya Allah ya ahlal maqabir bimadza taktabir niki ya ahlal maqabir bimadza taktabituna wa alamada tandimuna itu dawa niki intine ngeten ayo kumpul rungokno wong sing ngrembug urusan akhirat wong sing rada kurang ngrembug urusan donya astagfirullahaladzim niki alaikum bimujalasatil ulama kula jenengan ken kumpul ulama wong alim niku siji nek pirang-pirang wong alim jenenge ulama kiai-kiai kumpuli niki nyun sewu wa nadruka alalain wong mentelengi kiai khairun laka min alfi farosin tasaddaqta fi sabilillah luwih utama tinimbang sedekah 1000 jaran kanggo perang sabilillah mentelengi kiai ayo mentelengi mentelengi kiai wassalamu ka alalim salaman karo kiai khairun laka min ibadati alfi sanatin li utama tinimbang ibadah 1000 tahun salaman karo kiai man sofahan salaman karo kiai kiai salaman karo kiai ini kiai salaman karo kiai ini kiai salaman karo kiai ini salaman karo kiai ini tekan Kanjeng Nabi tasaso sanat sing genah nganut kiai sing ana sanate ana runtute jelas gurune rungokke syukur nasape ning nasab sanat nyuwun sewu nasab keri sanat nomor 1 iki mbiyen mondok ning endi gurune sapa wau kula waos guru-gurune kula sing kula patekai iki mbiyen gurune murid sapa nganti tekan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad niki nyuwun sewu Pak ya Allah layang duru ila suwarikum ning ila kulubikum aja ngedukno nasab niki nyuwun sewu paijo paijan ora kerja ora jajan ora wiridan ora ganjaran ora kangelan ora entuk gajian ora ibadah sengsara sing ditingali ora udeng-udenge ora baguse ora pakaiane njero kene iki layang durilah suwarikum ning ila kulubikum sing didelok jelone
al akhlaku fokol ilmi, akhlak sak ndure ilmu. Niki pinteran di akhlak cacat, sugiran di akhlak cacat, bagus orang di akhlak cacat, sugih orang di akhlak cacat, kiai orang di akhlak cacat, meneh orang kiai. Mula akhlak sing nomor 1. Ati, Pak. Ya Allah nyun sewu, Pak. Awak kotor iso mlebu kamar mandi, mbok adusi. Klambi kotor iso mlebu mesin cuci. Omahmu kotor iso mbok supervel, mbok safoni. Tapi nek sing kotor jero reget kene iki. La tadkhulul malaikata baitan fi alqalbu. Omah kira bakal dileboni malaikat. Nek omah iki isine mung asu, kibriya, sombong, gumedhe, kumetak, kementus, kemuci, sok suci, rumangsa swarga. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Aja ngedukno napa. Ora didelok jubahe, ora didelok udeng-udenge. Donya mung sandiwara, donya iki sandiwara. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso gak dadi, DPR iso lengser, camat calon mayit, tentara dunia ini hanya sementara. Polisi hati-hati, bedino malaikat mentelengi, lurah aja wegah ngrungokno ceramah, RW rungokke aja karepmu dhewe, RT salat ora nindakke, besok digecek ndase. Ora RT kowe, RT kono kae. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal nggih mboten, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Ilmu kok, ilmu. Pangkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas para mata, tetapi iman takwa paling utama. Gimana? Cantik pun perlu, berhias perlu, untuk gairah. Ayu kena yu, njabane ayu, jerone assalamualaikum. Gawe apa? Njabane ayu, jerone kok ngamukan. Bendina pengajian kudungan kok jeng rawuh wong lanang ngalah neraka, Sri. Rungokno tun. Pegel aku rasake kok. Sallallahu Muhammad. Sing ditelok iki kene iki lho Pak, ya Allah Gusti. Monggo kula jenengan angen Pak. Ayo kumpul urusan wong sing ngrebuk masalah akhirat. Dunya sawetara niki lho Pak. Nek ngangen-ngangen ngeten iki masyaallah, do manungsa padha eleng pati, ayo enggal tindakno perintah agama, aja lali ibadah. Nyambut gawe sak wareke, kumpul bojo sak jeblose, jagung sak lempoe, udut ngati ngobong lambe, salat pira suwene, kok werna-werna wae alesane. Pengajian rame diriwangi muncrat idune kiyaine, lebar pengajian kok ya ora ana buktine. Wis bablas. Tong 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 jari kurang seru, ana kentong malah mapan. Sing muni ya kowe dhewe. Duh Gusti Kang Maha Agung welas sono mring kawula niki kakean dosa
sembrono pepeka saben dina nyuwun ngapura nyuwun suda menawi panjenengan boten ngapura nyuda kapitunan rugi tuna kita sedaya ingkang rawuh menika nyuwun pangapura Allahumma bisa yen wan cinetakan sowan mring ilahi Rabbi muga-muga husnul khotimah golek ngapura dosa astagfirullahal uga ilmu tansah dipun uji ilmu agama aku sing nyanyi melu mangap-mangap kowe kok yo Gusti lah kene sing nyanyi kon melu mangap-mangap ya apa Masya Allah, mau ngesel napa dereng? Zaman saiki we jaman edan manung sanurut bojoke setan saben dina golek sandang pangan nganti lali nyembah pangeran jarene yen orang edan ora bakal zaman saiki we jaman akhir manung sanurut nafsune pikir saben dina donya kang dipikir akhirate kocar kacir saking temene anggone mikir nganti lali zikir bondo aki ora jeneng wong sugih pangkat dhuwur ora kasuwur yen ning kubur ora turu kasur sapa sing jujur besok bakal makmur ya Rasulullah salamun alik ya Rafi taraji adfata aratal ya uhai lalaju ki lagune bingung ki lagu apa nonong sing nonong dudu bathuke sing nonong panggonane andi aku ora ngerti pengen ngerti takok dukana bazi sing bendina wong nonong ora bathuke sing nonong ki apane sing marake rusak donya ya kowe kuwi lho Ibu lepalune malaikat kanggo nggodhog sing maksiat wong sing tobat maca sholawat entuk syafaat Nabi Muhammad salatullah salamullah salatullah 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 ala kilatul muqallatatil aghniya alladzi sakulahum niki ala ghina ruwake kurangi kumpul wong sugih halo mirengke kok omong dhewe ta to lanjut kurangi kumpul wong sugih sing edan donya
Keranten nek kumpul wong sugih kula jenengan katut edan donya. Rungokke. Kumpul wong atul minyak kuwi iso melu mambu wangi, kumpul karo wong tukang nguras WC melu mambu THI. Kumpule kitab suci, rungokke. Kumpul karo kiai, tambah wiroi, tambah ngilmu, tambah ngerti, gandane wangi sing diwaca kitab suci sholawat Nabi, ketemune Kanjeng Nabi, kumpul para wali-wali ten swargi. Allahumma. Kumpul karo wong tukang judi ngeslop remi congyang whisky senajan ramelu ndelok tok yai ndelalah ana grebek polisi katut kecrek mlebu bui. Iya apa ora Kang Pardi? Rungokno niki. Menungso kumpul ndelok kumpulane kumpul orang duwe tambah syukure kaya ngene iki gambar wajah swarga. Ketok asor tata dhahire ning mulya makom derajate swarga sing ngebaki sing kere-kere. Lho tenang. Ngeten iki swarga dhisik ngeten iki. Wong sugih-sugih gecek ndase kakan korupsi. Wong sugih udan-udan gelem pengajian lesot ya kelonan. Wong ora duwe triwangi payungan klesedan ya Allah. Nekani pengajian ali swarga. Allahumma. Niki gambar-gambar swarga masyaallah. Kumpul ora duwe tambah syukure. Menungso kari kumpulane kumpul pejabat tambah sombong. Wani nejang peraturan mergo dekengan pusat kumpul pejabat sombong. Kumpul cah cilik balik cilik meneh seneng dolanan deloken kae guru TK. Gerang gaplok tuwa. Kumpul karo cah cilik-cilik dolanan satu ditambah satu. Nggih mboten? Balik cilik meneh. Wis rungokno. Kumpul wong wedok gendeng. Ora kiai ora pejabat kena wedokan remuk, guys. Ibu. Ibu. Ya Allah Gusti. Ad-dunya mata wa khairu mata'i al-mar'atu sholihah. Dunia adalah keindahan, keindahan dunia adalah istri yang salehah. Disawang nyenengno diperintah sendika, sing kakung lunga kerja ning omah ndonga, aja nglebokke tangga kuping ngrungokno. Salat duka jam 8 jam 9 muga-muga sing lanang ora kecantol bojo liya mulih entuk kaya pira-pira diterima, siapno unjukan ning meja. Apa kopi apa jahe apa jeruk ya ora apa-apa. Dahar tunggonono, umpama kurang cikokno, wong wedok salehah. Allahumma. Sing lanang takok iwake ning titik ning kulkas, iwak ning kulkas ki lho. Mentah tawakmu disiapno. Dahar tunggonono kurang apa cikokno bar salat isya wedakan toto-toto jam pisah. Wong lanang lek kerja sedina pejetono angger bar salat isya ora usah katokan kekno. Masuk. Wong wedok turu kok nganggo katok lepis nganggo sabuk bangser dikunci sisan. Terus piye, Besti? Ya Allah, wong wedok turu kok katokan hukume makruh. Ya Allah Gusti. Bojo nesu bukaan bekakasmu angger ngamuk udah waras. Wong wedok salehah, wong wedok kok ngamukan ae. Lembok kiai wong ahli dzikir sabar syukur, bojo galak alah gering yi. Lho aku ndek kanca kiai. Nek pidato ning jaba kaya singa menggelegar, mulai tekan omah kucing. Bojone galak ora karuan kok. Dikerawus betul entek gering, picis ki lobok. Saking geringe sak ndase ya kempes kok. Bar tukaran kok sesuk meteng meneh ngono kok iso ta ya. Ya Allah Gusti. Ibu. Aja kaya ngono wong wedok sing salehah. Sing lanang lunga ning omah ndonga, ora melambak tawak-tawakno pir sopir aja nengah-nengah. Pir mampir bojoku ora ning omah lho piye to ki? Sing lanang lunga ning omah ndonga, oh Tuhan padamulah ku mohon pertolongan, lindungilah dirinya dari segala musib. Sing lanang lunga ning omah ndonga, wedok sing salehah alhamdulillah. Ya Allah Gusti. Aja kakan gresula. Kalau omah marung dina meh magung balikin sing apik biar dibutuh gelang karet ae aja ngono to. Suket grinting kalonjono apa railing jaman semono biyen weruhmu apa saiki weruhmu apa. Bojo tuwa kok mbok krawos bendina. Biyen tau nom tau rasa. Nggih mboten?
Wong jenenge manuk ondok-ondoke ana sing cilik, ana sing gedhe manuk. Kadang-kadang ana ning dhuwur, ana ning ngisor manuk. Kadang-kadang megrok, kadang-kadang mingkup manuk. Lho, rungono sik ta? Lho nggih napa mboten? Mbok aja kaya ngono, ngresula lah apa kowe penak entuk PKH, entuk beras, entuk duit, aku ora entuk apa-apa, RT matane picek. Astagfirullah, malah ngrawus RT sisan. Nek kula jenengan ora entuk PKH berarti dianggap sugih. Alhamdulillah. Wong syukur tambah makmur, wong ikhlas awake waras, wong sabar tegar bugar, kakan gresula tambah rekoso, grundel ngedumel tambah kepetel. Wong sing ora eling karo sing peparing uripe saya montang. Sing wis ana syukurana. Muga-muga Gusti Allah nambahi sing durung ana. Alhamdulillah. Syukurana, sing wis kadung ilang lilakno, sing durung ana ayo golekana, sing wis kadung rondo openono. Pak cocok masuk ya ini Allah Gusti. Wong lanang ya kudu kerja, mung mbok keloni, duit ora mbok kei. Pamit ning pasar tuku terasi, lah kok terus minggat ora bali, tanggaku jenenge Sri. Yo dikeloni yo duit dikei, kerja yo kerja, ning anune yo kudu dianu. Nek duit iso mbok transferake, nek bekakasku yo ora iso COD. Lho nggih napa mboten? Ora usah kakan gresula. Sing wis ana disyukuri, muga-muga nambahi Gusti Allah nambahi. Amin Allahumma. Ora iso al harokah barokah. Nek kula jenengan kudu gelem polah gelem kulo gelem obah-obah, ora ana langit udan duit, paijo paijan, ora kerja ora. Mula ayo iki jam 5. Dadi nyambut gawe ya nyambut gawe, ning aja ngantek lali ngibah. Kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Lho nggih napa mboten? Salat terus ngaji terus apa ana ujug-ujug duit teko kar ayo ra iso. Nggih mboten? Raketang cublek-cublek suwenge teng gelenter mambu ketundung godel Pak Gemo lirak-lirik sapa guyu ndelikake sir pong delik kopong sir eling mboten lagu niki. Raketang nyublek-nyublek napa sampan delok lombok regane larang nggih mboten? Nek mbok enom ora pati pedes mbok tuwa waber-gaber tenan kan Mas lombok iki lho jenengan tekan ngendi-ngendi larang nandur lombok ya Allah, jagung ledung-ledung, gembili sak kendi-kendi, ganyong sak gentong-gentong, tewel sak gudel-gudel, kurang apa? Temanggung kono tirta ya Allah, sembarang tukul. Gemari paloh jinawi, nandura nyubleka, suwenge teng gelenter, suweng anting-anting mas inten motor diler. Mbok gelem polah ora nyambut gawe pengen entuk kaya gedhe ning diplayune ngapusi kan. Astagfirullahaladzim. Iki rungokke raketang cublek-cublek suweng-suwenge teng gelenter mambu ketundung gudel-gudel basi anakmu cilik mambu duit ki seneng. Nangis kulung-kuming kek ana 50.000 langsung kelakep meneng. Bakso maing pentol ngono ya. Lho nggih mboten. Meneh Pak Gemo gerang gaplok tuwa nek ora duit matane ijo Pak Gemo lirak-lirik milik barang sing melok-melok kesusu pengen muluk akhirnya dadi melak sapa guyu ndelikake korupsi pirang-pirang miliar kecekel KPK dikecerek polisi disuteng ning TV ujeng guyang guyu kentir kuwi sirpong delik. Wis omahmu magrong jupinmu kok kinclong masmu sak tombong mobilmu melong-melong besok akhiratmu kopong kosong monggo kula aturi pinarak wonten neraka naudzubillah min. Kalau hanya untuk mengejar akhiratmu saja tak mau kerja tidak mau berusaha untuk dunia sementara hidup ini kau membutuhkan dana uang untuk membayar
butuh makan tempat tinggal angsuranmu lunas mengapa golek utang lagi Awe lunas utang meneh kok ora ngeluh piye ta Bang Titil Bang Plecit Bang Setan mendring mbok utang kabeh kon ora ngeluh kene mendring ya ana Bang Titil ana Bang Setan ana sing lanang mlethek gegere sing wedok betina CO ngono ki ya ana wong ya teko handrok COD kotang oh ya iso pas ngono kuwi lah cucu tekone ngarepan lha dalah dienggo lobok ton 48 kegeden ayo La ilaha illallah. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Sekarang aku putuskan iki wis jam 5 kowe kesel apa durung wis kesel durung. Kalau hanya untuk mengajar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Astagfirullah. Niat kulon jenengan ngekholi wali silaturahmi kaya ngaiten iki muga-muga dawa umur gampang rezeki. Iki jeh dawa ceritane sok nek lewat kene meneh munggahe kesoren guys. Lah iki jam 5 nek ngantek mulai ora salat asar aku wis tak jamak bro. Lah kowe nek ngantek ora sembahyang asar remuk kiyaine. Salah ya Allah Gusti andeng-andeng kencer moto kowe menteleng kene kesel kowe ora krasa. Wong nyatane saiki wis jam 5 intine pengajian monggo dimirengno. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki wonten wulan khaul la haula wa taral malaikata hafina min haulil arsi yaiku khaul artine tahun setahun kulon jenengan Masya Allah iki menangi wulan Rajab rok niku Rajab niku wulanipun Allah Sakban wulanipun Kanjeng Nabi wulan Ramadan wulan kula panjenengan sami Allah mau barik lana fi Rajab wa sabana wa balikna Ramadan amin Allahumma Rajab rahmatipun Allah jimjirmul abdi jumlahipun kawula sing padha ngakoni kawula bakal diparingi bak birullah kebagusanipun Gusti Allah. Mula niki kanthi wulan salat, kula jenengan muga-muga kaparingan sokan rahmat nikmat sehat selamat donya akhirat. Birullah kebagusanipun Allah kanthi walinipun Allah radha min riyadil jamaah Mbah Mantri. Kula jenengan sami kuat iman dawa umur gampang rezeki. Amin amin Allahumma. Sholawat sing terakhir jane ngaji pengen suwe ning wektune ngono do ora wit-awitmu jam 2 diawiti ngawiti jam 4:30 ya wektune entek ampun monggo niki sholawat awal sholawat tutup sholawat mangke bareng-bareng donga ngoten nggih sholawat sayyidina Muhammad terakhir istighfar mawon astagfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya rabbi zidni ilma wa wafiqni amalan amin ya Allah amin Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati ala rasulillah ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamdan zakirin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan ni'ama wa yukafi ma yudah ya Allah ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagli jalalika wa adim sultanik Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil qulub tawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nur amsari wa diyahi wa ala alihi wa sallim Allahumma salli wa sallim ala sifatil lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasil haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril adim
Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li muallimina ya Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina bi min jamil ahwali wal afat wa taqtilana bi jamil hajat wa tutahhiruna bi min jamil sayyiat wa tarfa'una bi indaka ala darajat wa tuballighuna sallallahu alaihi jamil khatul hayati wa badal mamat. Ya Allah maj'alna bil imanil kamilin wa li salatil hafidin wa li faradi mu'adin wa li zakati fil hajjan hajjam mabrur wa sa'yam maskur wa dzamban maghfuran jadal tabur ya alimam sudur akhrijna ya Allah minatul matil nur yasir umurona ya Allah fi umrin wa dunya wal akhirah Allahumma yasir la tu asir inandalika Allah yasir Allahumma ya yasir qul yasir yasir lana qul asir fa inna taysra asir alayka yasir Allahumma ya man la yahtajul al bayani wa tafsir atasna ilaika katsir ya ni'mal maula wa ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir salimna min adabis sa'ir wa adkhilnal jannata ala sarir bisafatil basir wa nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rasulullah ya Sabtul Qadir wali Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Said Aulia Itis Adil Jawiyah Baslati Mbah Wali Mantri Mbah Wali yang telatah Wonotirto ya Allah Baslati Nabi ka auliya ika ya Allah angzil rahmah wal barokah yasir umurona ya Allah hasil maqasidil jamaah sedaya para kiai para guru para pejuang paringono barokah ilmu barokah rezeki paringono kesehatan sedaya para kiai ingkang rawuh menika ya Allah panjang umur panjang yasa kangge nuntun agama ing tlatah Wonotirto ya amin Gus Afif sedaya kiai-kiai ya Allah para pejuang para pejabat ya Allah paringono sehat mikir rakyat masyarakat umat. Para hartawan boten iman-iman kaki Quran kaki pengajian jenengan ijoli tambah pirang-pirang rezekinipun tambah kathah barokah gampang ingkang boten gadah ngleguna manah kanthi lenggah istiqomah mustajabat doa siang menika sonten menika ya Allah sedaya bangser angsor sedaya panitia ya Allah angzil rahmah barokah ya Allah paring ana barokah sedaya ya Allah tukang son panggung syuting sedaya teratak sedaya ingkang ambiyantu pengajian menika ya Allah angzir rahmah wal barokah ya Allah la tumlana bil iman wal islam wal istiqamah minal ibadah minal jamaah minal husnil khatimah. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birrin wal fauza bil jannati wa najata minan nar ya Allah. Allahumma ij'al auladana wa talamidana wa ahlana wa jama'atina min ahlil ilmi wal Qur'an wal iman wa islam bi ta'ati Rasulullah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama ya Allah anzir rahmah wal barakah fi hadzal majlis Allahumma tadak majlisina hada ya Allah majlisil zikir majlisil maul sholawat majlisil Qur'an majlis rojab ya Allah Gambani la ghafarata wala malaparasta wala den qadaita wala mu'asan la yasarata wala malaparasta wala hajatan qadaita wa yasarta Allahumma yasir umurana wa syrah sudurana wa nawir qulubana wa khtim bi sholihati a'malana wa tahfana bil muslimin wa akhina bil muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana minka rahmah innaka antal wahhab ya Allah. Ali kuburina baina baikum wa matana matikum wa jadina jadikum wa ahlina wa alikum wa limu alna wa limu alimu syaikhun syaikhun ali kubur muslimin muslimat la tu'adhi min hada ila yaumil qiyamah angzirama wal mafab kuburihim la tu'adhi min hada ila yaumil qiyamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal amr ya Allah ya azza ghafar ya rabbal alamin dengan bil iman wal islam istiqamah jamal husnil khatimah akhir qauli la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakati siril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi barokah sugeng kondur sedaya sehat waras panjang umur. Ampun supi salati asar nggih. Mugi-mugi panjang umur sedaya wallahul muwaffiq illa aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.